Halo guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Jam 5 pagi ya guys. Pak Su karo Mas Agus ki persiapan neng pasar Paingan guys, neng pasar sapi. Ayo Pak Su, di kamar mandi. Ya, tirani aku sih lu. Gue nemu HP misalnya sini puro. Ngecas ngecasnya dadak kok orang tang dek begini loh. Gue beli. Bismillah sih. Nek pasar guys, Bismillahirrahmanirrahim. Muga berkah barokah. Di hari Kamis Pahing ki muga-muga Berkah barokah. rezekine melimpah ya guys. Melimpah ruah. Amin, amin ya rabbal alamin. Menjemput rezeki sing halal ya guys. Hati-hati lho. Iki sapine iki cek ning nggone sing duwe kono guys, ning dong maling ngono ponti. Bismillah, sapi ini dadak jupuk. Hati-hati. Sing marai Pak Suwi gak pernah nggawa mantuk sapi guys, soalnya yo gak duwe tempat sing dinggo naruh sapi gak duwe. Sedangkan belakang rumah ya wis pol, maksudnya pol tapel wates, jadi gak duwe kandang, maksudnya guys gak duwe kandang sapi. Jadi nih umpama tumbas sapi yo jupuke nek wis dino pasaran, wis dino Paing kuwi anggek di jipuk ndadak. Umpama duwe kandang dhewe ngono ya dijupuk terus digawa mulih ngono guys. Mari yo gak duwe kandang, dadine yo gelem ra gelem yo njupuke pas hari pasaran mang guys. Nek kene pasaran kan dino Paing. Masih jam 5 guys, cek peteng. Akibar subuhan. Oke guys, iki dhisik arep mulai apa wi ngecupno sego. Maksudnya masak nasi guys. Saiki cuma 2 gelas ya guys. 2 gelas.
tiap hari ini masak ya cuma 2 gelas 2,5 gelas. Oke wes kelas ngono wes alhamdulillah. Sisane sakmene kae lho guys. Karek ngejupno. Ya guys, mulai masak. Ki arep godhog sayur-sayurane iki lho guys, kulupane digodhog. Kompore tak cetekno. Ki enek apa godhong telo wis bar tak cuci. Godhong telo, terus cipir, koro. Lah iki cambah. Kulupan guys, ki arep masak pecel, menune iki pecel pagi hari ini. Ki sambele wis tak jar nganggo banyu mulak-malik guys. Tapi urung ajur kabeh iki. Cek pating perontol koyo ngene. Wis tak jar banyu. Iki mau sambel pecel gambringan. Enak guys. Karek ngenteni kulup-kulupane, terus karek karo goreng tempe. Tempe ini kene mejo kae guys. Ki request Dik Dinda. Nyuwun pecel karo goreng tempe. Oke, aku ngono guys ndek iki. Tapi sing gak entuk kuwi ale guys, ale mlanding. Sayange gak enek jane walah suwedep cara dikeki kuwi. Tapi bakul sing jam 8 engko muga-muga nggawa ya guys. Engko dadi nyusul gak apa-apa. Adik Dinda mau tak tumbasno ya sego pecel. Sarapane ya sego pecel, mangane awan kok ya sego pecel. Wis dimam guys, memang bocah wis mandi, sarep sekolah. Iki wis mulai goreng tempe guys. Oke, sak cemplungan iki mau. Terus kulupane ya wis siap kabeh. Kulupane wis mening guys, wis koro, cipir, cambah karo godhong telo. Iki sambele wis bener-bener lumer, wis ajur kabeh iki guys. Ringkas tempe. Alhamdulillah guys, wis mateng. Sarapane nggih, monggo sarapan sego pecel. Tempene anget-anget, kriuk. Kulupane yo. Tapi iki sayange iki gene alene guys. Mecel tanpa ale mlanding iki masakku yo kurang lengkap. Rasane iki yo koyo kurang
piye ya kaya kurang mantul ngono lho guys. Ora enek ale klanding iki. Cuma capar, cipir, koro. Ki mang desih ya sengaja gak tumbas kacang panjang guys, soalnya wis enek koro, cipir. Kan iki kok mbaune Mbah Dok nggih. Terus wis tumbas tempene telu tak goreng wis dadi sakmene kae lho guys. Ki engko Pak Suwe wis mam ning pasar, ki karek desih karo Dik Dinda, Dik Dinda ya wis sarapan sego pecel. Ki engko ngentekno sedina wis alhamdulillah tenan pokoke. Ki ganti bagi-bagi kue guys. Kue sing oleh-oleh dik habis ndek sore nggih. Kita bagi-bagi ning ponak-ponakane dhisik. Ndek esuk mau Mbah Dok, Mbah Kung, terus tante wis tak bagi isuk mau. Lah iki ganti sing adike dhisik sing kidul. Kaya nggek dorene nglumpuk ning nggone doke kae guys. Rapetang sak iris nek roh rasane ya guys, panganan sithik dindum sithik, akeh ya dindum akeh. Wong jenenge ya oleh-oleh kan dibaringi loro, dhisik sak bungkus, Mas lali mantan sak bungkus. Lah sak bungkus genten tak iris-iris sakmene iki guys. Tak iris-iris ngene. Dadine nggih padha roh rasane. Tak terne ngarep guys, disihi karo mam tempe anget-anget. Ayo Rene, kue mana arane kayak ambek kamu sapa Adam. Si Kunil apa golek moli. Ning ndi yo? Wah, prei ora nek ngakoni. Kue awae anak lho nyoh anu mek sing dhuwur. Sairis. Nah, ndek esuk kan Viana wis tak ndumi karo Mbah Dok, Mbah Kung mau iki genten. Ya sairis wong tare seadah. Kunil, kamu sudah ya enggak boleh ya. Alah, saiki lho tak kei moh. Alah bosen iki lah lorot-lorot katok ae. Ya, bangeten. Kamu itu. Siapa opo kuwi, guys? Ngelek-ngelek kamera ya. Bayane tenan lho. Oh, enggak mam le. Sithik dindum sithik. Wong awake dhek habis kok oleh-oleh ke Surabaya ku lho. Kan diparingi sak kerdus ngene le. Ape tak ndumno ndek sore, kowe barang urung do nglumpuk sesuk ae. Sairis-sairis lah ya le. Bahaya kayak sitoke udo ning ngono kae. Oh alah banget tenan. Mandi gosek. Kabeh Mas lho ya mandi. Lah apa nek iso sewoten kaya ngono kuwi. Iso buka-buka baju ngono kuwi lho. Enten ora? Iki cah kok kaper iku lho. Paling gatel kok kaper. Pari kan diundhuhi kabeh ya. Kabeh tekur ora iso iki lho. Sarapan iki lho aku mecel. Sarapan. Cil. Niki sarapan. Acil. Mam nggih. Mbak sambel kacang. Iya nggih, Mam. Kuwi mam. Ndak ngene kodene. Lah piye opo cakep. Oh, lah nek ngode kok iso. Utek nggo salen barang apa? Dorong atus sik. Oh, ora. Kurang atuh blakak teko mulus. Penting gak dolan. Ya, Mam. Iki sekali karo samploan kok. Ndang wis kuwi belum rambut. Dulu kan gue pada cuci mulut. Kok iso metu kabeh Dok iki? Ayo. Mari lha wekku aja tak pemekno wong ndak nendi nek mepe, ya ora anti latar. Lho lha wekku pas panas buanter 3 dino nek mepe. Aku sing ngrasa kan sedina bareng. Iya, bareng pur kae nek gak
Wekku 3 dino nek mepe, Dik. Kayak aku pas kerja kocek jagung ning tandak kae. Panase. Jute tak selapno yo apik, Dok. Kae ana sing nyelapno, aku urung tau nyelapno kok. Berasa yo utuh-utuh apik-apik. Ya yo. Wong iki modele kaya lha kuwi PT ku ngajak nyebar neh kok saiki kok. Ndeknane ditarik gak nyebar neh Mbah aku ngono ora anu gelem lah saiki dadak ngajak nyebar neh. Wis disebarno nggonku wis. Ya balik duwike. Lah nek pari ditanduri ndek aku ya rugi ya, terima dhuwit 1 juta. Ya tak balekno tetep. Tak garap dhewe neh ae. Tapi urung tak balekno iki mbah sapan ku. Wis disebarno Mbah Kardi, Dik. Karek hitungan duit ngono. Terus tukul ae. Gabae. Mau ke sini. Kaya nyebar nanti. Ya yo rono-rono nyebar kabeh, Dik. Terus tikose lagi gak wani PP-ne. Kowe ndang mandi ale urung mandi no. Engko saya mau tanam sakawan gua sak. Ya yo. Kuwi aja apik dhewe. Yo nek nggonku ki tikus ki yo panggah enek ti. Ngono gak koyo tahun-tahun sing dhisik. Nerang neh iki. Ora koyo tahun-tahun sing dhisik ki yo diincipi ngono kok yo jek dingengei ngono ae. Heeh. Ya kabeh iki ya kali nang jeruk ning ngomongnya akeh. Mimi iki abrak apa? Ya ini kok mimi iki. Mimi banyu ae. Mimi banyu. Lho jeruke diocek ya? Cek nyuwun neh mamake jeruke ndi dioceki? Lho, telas lho. Telas. Ya nang takon lumrah ngono lho. Nang iki lumrah kok kaya lho. Penyebab yang kok. Ya sak kluwung sak meter kuwi ya nek kita. Kok terus ngopes kaya. Iya, gak koyo mbiyen kok. Ana nang mama kok buat. Ngene anak witong ndang lubulu ngono ngantek garing nang sisi. Lah pari sing diliwati awake dhewe dalanan kuwi nek wong unduh kuwi. Ngene melonan kuwi. Heeh, ya melonan kuwi. Ngono terbus nang. Pirang-pirang kedok nang blas ora ngunduh perkara tikus. Iya kok mbayani meneh sasa. Enek wong nyuting kok mbok urek-urek kaya ngene. Baterai enek baterai. Tapi yo nggo piro regane? Lah yang jenenge kadang yo murah nek nang pasar iki. Wis taksi nang pasar, guys. Iya wis alhamdulillah wis payu, guys. Bawa 1 tok, guys. Kali alami sepi, guys. Rame tapi yo sing laris bakalan, guys. Sing ndi, Mas? Nek payu 15. Ndak liyane 15. Pas urung roh barang Dan juga boleh soto benang. Iya ganti.
Kentung aku mau.